Yuk matur nuwun sumangga kita midhangetaken ungelipun Mars Mahesa Budaya. Dulur-dulur katuran kasuhun makembal wonten sasana panggung gembira Mahesa Budaya sasarakan kelan Pro Audio sugeng para pamirsa monggo sami kesenian kita ngejaran Mahesa Budaya mijil saking tulung agung kang dipimpin Bapak Nisman nadya leluri budaya mresaya awas kira prayitna mula padha sing ati-ati Sri Kandi Mahesa Budaya yo oh yo Yeah.
iya Pak. Kaya mangkene ger. Lok yok yok. Sing hati-hati ya para Sri Kandi Mahesa Budaya. Mijil saking Leladan Kali Songkromo manpoe. Kesit-kesit ayu-ayu lan uga trengginas ger. Ayo. Yuk. Yuk. Katon sigrak lan uga gumregah anggone ngayahi pakaryan hanite turangga manbos. Lok yuk. Yak. Ho. Ho. Sing hati-hati dalane rada lunyu sithik ger. Wah, dalane rada lunyu sithik. Aduh. Was. Oh, no. Ah, hey. Oh, yeah. Oh, hey. Yeah. Ayo dong, Mas. Kaya mangkene kowe. Ya. Iki para putra-putri saking Mahesa Budaya. Bapak Miswan yo nggih Bapak Miswan. Ayo lho Mama. Mas Asep matur nuwun saking Leladan Latah Kediri matur nuwun rawuhipun. Asik. Yo. Ayo londo goyangane goyang kiri goyang kanan Mahesa Budaya. Ayo rame-rame prakanca padha nonton jaranane senggal kiri senggal kanan ser-ser aduh enake goyang kiri goyang kanan ya lole pancen asik jaranane lenggat lenggut goyangane Mahesa Budaya. Ayo lolot kiri awake kaku kabeh run suara jogetke bakrut yo. Mahesa Budaya ya lho ya. Bapak Miswan. Sesarkan kalian UMKM Tulungagung.
isih wis teko sedhela maneh tepake wis teko nyong kaget aduh teko beton apa bungkus beton iku isih napa ayo man kembar cacahing wonten sekawan Pak yo os yo la oh kembar cacahing wonten sekawan pasuryane ayu-ayu nggih yo man busananipun cumareng kang arupi kuning man kaya kuning nggih lho yo yo os lo oh siji diaturke ya man siji diaturke iki lo tampan ana pusaka oh la oh sareh ditata barisane iki oh bos lah yo ha oh ha jos lo he ya ha ya oh ha lo jos yo he yo ha oh ha ha oh ha ha oh ha ha oh jos yo
matur nuwun. Karangkates bendungan wewengkon Malang. Kinclong banyune gugah kenangan. Saben liwat tumuju ning Brangwetan. Loh tumetes atiku tratapan. Lenggah jejer sun alus rikmane. Koran lawas pinangka dadi kasuri. Catur netra laras tembang asmara. Sumi lirik angin gugah rasa. Boyo eling Karangkates ning saiki kowe ora ngrewes. Karangkates ninggal trasana aku kowe nate sumpah prastya ilang muspra saiki ana ing ngendi tanpa pamit tega nyulayani janji swara ati mung tansah ngeteni Karangkates ninggal tresna kang sejati. Yo. Hai dulu. Goyang sidik. Jos. Goyang Siti, Tinggal Siti. Goyang Siti, Tinggal Siti. Yo, oh yo, oh yo, up, lo, yo, ya, yo, oh ya, up. Niki katuran pinara Mas Yayan lan ugi panjenengan kanca-kanca Bulurejo masuk. Hae sesarangan Mahesa Budaya dan juga keluarga besar UMKM Tulungagung yang berada di pabrik gula Mojo Panggung. Selamat malam, sugeng rawuh Pak Mirun. Niki katuran pinara. Ayo padha nonton jaranan campur sari joget lan gendinge tetanae seni yen to lagi nonton jaranan aja lali melu goyang pinggul bisa nyenengke ati. Saya matuk jogete mantuk mula padha kepranan sing lagi nonton jaranan
Mirun. Iki suwe ra ketemu ya Pak Mirun iki rawuh nggih. Ayo. Oh la. Hop. Bos, ya. Yo iki kira sing diarani para Sri Kandi Mahesa Budaya. Bos, yuk lah. Ayo Pak. Yo, yeah, Seneng
selingkuh mlebu koran Pak Agus. Bendungan rawuh matur nuwun lan ugi Mas Yayan. Terima kasih.
Ayo dok. Oi. Yo. Ye a. A e. Ye a. A e. Ye a. Ye e. A e. Ye e. Ye e. Ye e. Ye e. Ye e. Ayo kira prayitna Mahesa budaya sing ati-ati Sri Kandi kembar jangkep cacing wonten sekawan kang sampun ngaturaken Raden Jagowetan kira